Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu, salam sejahtera kagem kita sedaya para sutresna ingkang mulya. Sugeng pepanggihan malih kalian siaran Teguh Rahayu Slamet, channel ingkang tansah bagiake kaweruh, berbagi pangerten, ugi berbagi pengalaman lampah, ajaran luhur, pengalaman lampah nindakaken ilmu hakikat, ilmu hak, ilmu hikmah, ugi pengalaman laku, kaweruh lan pangerten kasampurnan urip. Mugia kepanggihan kita ing enjang menika kita sedaya sami sekeluarga tansah pinaringan anugerah nikmat arupi kesehatan, boten kirang suatu napa kemawon, saha katentreman manah, khususipun nikmat anugerah iman, Islam, ihsan sarta takwa Allah kita dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Pramila para sutresna, monggo sedaya kenikmatan ingkang agung kala wau tansah kita syukuri, minimal ngungelaken alhamdulillahi rabbil alamin, saha kita tansah berusaha njejegaken ngaurip gesang wonten ing alam donya menika tansah gecolan njejegaken manah, negesaken tekad nindakaken sedaya perintahipun Gusti Allah lan anebi sedaya laranganipun Gusti Allah, sehingga kita saged dados umat hambaipun ingkang takwa Allah. Pramila monggo para sutresna ing kepanggihan kita edisi sakmenika inggih menika edisi 027, kita tansah nata niatipun nglonggaraken penggalih kita, jembaraken penggalih kita lan tetep ngalusaken ngasah rasa jati kita. Kangge menapa? Kangge nemahi sedaya kahanan gesang supados kita medal wasisipun, medal waskitanipun lan medal maunahipun dumugi Allah Subhanahu wa taala. Sedaya karunia anugerah kala wau saged pinuju gesang kita dhateng ridhonipun Allah, sehingga kita napaki gesang kanthi slamet ingkang sejati. Para sutresna ingkang minulya, monggo kados biasanipun kita badhe miwiti bahasan tansah kita ngawali kalian ngresapaken fadilatul umul kitab, umul Quran, fadilatul Fatihah secara secarengan. Sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi, a'tini muhibbataka wa ma'rifataka. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabika wa rasulika an-nabiyil ummiyil wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam tasliman bi qadri atamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'd. Para sutresna ingkang minulya, matur suwun sanget kagem ngresapaken fadilatul Fatihah kala wau sesarengan. Mugia kelawan bacaan fadilatul Fatihah kala wau ingkang kita resapaken sesarengan, Allah tansah mandhepaken nganugrahaken hidayatul hidayah dumateng kita sedaya sekeluarga, sehingga bahasan napa kemawon ingkang badhe kita temai njejegaken gesang ing alam donya menika tansah pinaringan anugerah inggih menika arupi izin tenan lan ridhonipun Allah Subhanahu wa taala, sehingga napa kemawon ingkang kita tapaki gesang wonten ing alam donya menika tansah dijinangkungin dhateng keselamatan ingkang sejati. Para sutresna ingkang minulya, wonten ing edisi enjang menika kita sampun mancik edisi 027 inggih menika sampun
wayahe kita bahas kunci ngaurip mubarok ingkang angka 3. Pramila monggo pelajaran ingkang sampun kalewatan inggih menika edisi sak sampun ingkang sampun kawedar dipun ulang dipun petani malih khususipun edisi ingkang tema laku ponco kunci ngaurip mubarok mulai edisi 0 swidak ngantos dumugi 0 swidak 6 kala wingi dipun pahami rumiyin supados napa kita bahas lajengipun saged tetep nyambung. Para sutresna ingkang minulya kagem ringkesan bahasan mulai edisi 0 swidak ngantos edisi 0 swidak 6 inggih menika pengenalan kawruhanan pangerten ponco laku kunci ngaurip mubarok menika ingkang sampun kawedar kunci ngaurip mubarok angka 1 ngantos angka 2. Ringkesanipun sumangga dipun wigatosi keseluruhan laku kunci ngaurip mubarok angka 1 ngantos angka gangsal menika saged karangkum ingkang pertama inggih menika lampah pembuka utawi pambukaanipun naminipun palenggah syahadat. Dados badhe nindakaken laku kunci 0 setunggal ngantos kunci 0 gangsal mangke kedah ditindakaken langkung rumiyin palenggah syahadat menika. Lajeng salajengipun ingkang kunci mubarok setunggal menika merupakan kunci induk ingkang angka 2 kunci mubarok 2 menika arupi asma utawi ateges password kemohaanipun Allah dados asmaul haq ingkang sampun kawedar kala wingi merupakan password kemohaanipun Allah Subhanahu wa taala supados kita badhe nyuwun menika kedah ngginakaken password kemohaanipun Allah inggih menika karingkes dening asmaul haq. Lajeng ingkang angka 3 inggih menika kunci ingkang 3 menika kangge penguat sinyal dados menika sarana kunci 1 ngantos gangsal menika merupakan sarana komunikasi khusus pramila kangge nglancaraken komunikasi menika kita asumsikan menggunakan sinyalnya wifi pramila butuh penguat sinyal ingkang naminipun kunci mubarok 03. Lajeng mangke kunci mubarok angka 1 menika kagem masesoni mewasisi semua kahanan yang akan kita tindakkan. Jadi yang mau akan kita lakukan aktivitas itu harus diwasisi dulu. Wasis menapa pengertiannya wasis menika hati-hati, awas, waspada. Tapi hati-hati, awas, waspada sing cerdas. Dados kunci mubarok 3 mangke kangge masisaken sedaya kahanan ingkang badhe kita tumindaki. Ibarate kita menika badhe ngreksa supaya kagelar karpet abang. Dadi ibarat kita ngerebut karpet abang ingkang sampun dipun paringaken Gusti Allah kangge napa itu mindak kita ingkang badhe kita lampahaken. Lajeng kunci ingkang terakhir kunci gangsal menika damel nyingkrihi sedaya kahanan yang berenergi negatif. Energi negatif menika nggih energi ingkang boten nyamanaken, nggih bahaya, nggih balak, nggih musibah, nggih kegagalan. Nah menika disingkrihaken. Damel kunci gangsal. Nah kalau bisa nyingkrihi proses yang berikutnya biasanya bisa ngedohi. Lalek bisa ngedohi bisa ngedohake. Lalek ngedohake iku artine ana loro. Iku bisa adoh, artine adoh jarake ora iso nyidek utawa adoh lenyap dadi energi-energi negatif bisa lenyap. Lajeng keranten ilmu menika asalipun wanci basa Arab. Lajeng ingkang ngembangaken nggih para penyebar agama Islam ing wonten tlatah Nusantara menika dados sebagian istilahipun sampun wonten ingkang dipun jawaaken tapi sebagian tasih istilah Arab menika puguh ngaturaken istilahipun dipahamkan secara bahasa yang umum bahasa milenial. Dados keterangan-keterangan mangke istilah-istilah ingkang wonten ajaran ponco laku ngaurip mubarok menika kunci ngaurip mubarok menika ingkang pertama kedah diwigatosi paneges panutup menika inggih menika sabibare kita lampah baik kunci 1 maupun kunci ngantos kunci 5 kedah ditutup langkung rumiyin
lawan paneges panutup, artinya pun digembok, disegel. Dengan bersani kontainer itu kalau mengisi barang-barang berharga setelah masuk ke kantor semua itu harus disegel supaya apa? Tidak ada yang mengganggu, tidak bisa terganggu dan tidak bisa diotek-otek malih. Sama seperti kunci 1 sampai kunci 5 kalau sudah kita lakukan supaya tidak terotek-otek, tidak tergoyah lagi, harus digembok lagi dan disegel. Nyegel dan gemboknya menggunakan paneges panutup. Kalau pembukanya menggunakan palenggah syahadat. Lajeng pengistilahan ingkang berikutnya, kalau orang pengamal ilmu laku ponco laku kunci ngawrip mubarok menika ingkang pertama kali, jadi pertama kali melakukan itu kita menyebutnya kita laku nginstal supaya apa bisa mudah dimahami daripada pakai istilah aslinya bahasa Arab nanti malah sulit kita memahaminya. Karena ini sudah bahasa, sudah eranya digital milenial. Insya Allah istilah install sedaya sampun paham. Jadi kalau kita lampak untuk pertama kali itu namanya kita laku install. Jadi kunci 1, kunci sampai 5 kalau dilakukan untuk pertama kali namanya kita menginstal atau kita mengisi. Nah, setiap pengisian nanti di akhir setelah penutup atau sebelum penutup kita adalah laku download. Download itu apa? Mengunduh. Nah, dengan cara apa mengunduhnya supaya itu lenggah di hati sanubari kita? Ya, kita melakukan nafas nufus dengan nyedot pakai hidung, dengan ngungelhu, niupkan menggunakan mulut, pakai ungelan Allah. Itu namanya download. Enggak pakai bahasa Arabnya nanti malah kita nginget-ngingetnya sulit. Bahasa gaul saja, bahasa yang sudah milenial atau sudah update di zaman digital ini. Ingkang istilah angka 3 saat kita ngungelkan ngeresapkan unen-unen utawa bacaan ilmu kunci setunggal ngantos kunci gangsal menika naminipun kita mengupload. Terus ngeresapaken unen menika kita istilahkan upload. Ingkang pengistilahan angka sekawan lampa palenggah syahadat menika sedaya tumindak lan tanduk kalau kita tidak melenggahkan niat tekad kita itu kita tidak akan konsentrasi melakukan apa-apa, kita tidak bisa sungguh-sungguh melakukan apa-apa, keyakinan kita tidak akan bisa mendep di hati. Beramilah untuk supaya kita itu yakinnya muncul dan konsentrasi kita muncul, kita harus melakukan palenggah syahadat dulu. Kenapa menggunakan palenggah syahadat? Karena sumber keilmuan kita ini berasal dari Islam, kemudian Islam yang versinya Nabiullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, sedaya sumber ilmu Islam yang versinya Nabiullah Muhammad awalipun sedaya menggunakan syahadat tutain atau 2 kalimat syahadat. Pramila unen syahadat menika inggih kanggem ilmu napak palenggah syahadat atau untuk mengawali semua tindak dan laku. Lajeng istilah ingkang angka gangsal kita menggunakan kalau semua langkah sudah dilakukan baik kunci 1 atau kunci 5 atau sebagian-sebagian kita tindakan menggunakan kunci 1 saja untuk mengisi supaya ilmu kita sudah stereknya ibarat baterai di casnya sudah penuh full 100%. Terus kita menutupnya. Lah semua penutup itu menggunakan paneges penutup. Paneges penutup menika atosipun kita gembok sakwise diisi karena yang kita isi itu semua berharga, ilmu yang berharga, semua dari Allah supaya tidak kocar-kacir, tidak hilang, tidak rusak, kita gembok. Gembok utawa kita segel. Segel gembok ini pun namanya pun paneges panutup. Nah, paneges panutup ingkang kalih sampun kita praktekaken untuk ngamalaken kunci 01 kunci 02 inggih menika ungel-ungelanipun ma indakum yang fadu wa ma indallahil bakin ingkang artosipun apa wae sing mungguhe menungso utawa ciptaane Gusti Allah kabeh iku bakal lenyap, tapi apa-apa sing nggih mungguhe Allah iku sing paling kekal. Dados kalau kita tanpa mendapatkan ridho dari Allah, semua tidak akan terjaga keabadiannya. Kalau kita sudah mendapatkan izin, kenan dan ridho Allah, pasti keabadiannya terjaga oleh Allah. Nah, para sutresno, hal penting kalau wau panjenengan kedawi gatosi menawi saged dipun catet karena itu untuk dununge kita napakaken ilmu
ponco laku kunci ngawurip mubarok menika. Supados napa kita saged njluntrung untuk menerapkannya, untuk mempraktekannya dengan mudah. Para sutresna ingkang minulya, monggo kita bahas tema ingkang edisi 0 sudak putu inggih menika laku pangeling kunci mubarok 3. Inggih menika kangge bahas sedaya edisi ponco laku kunci ngawurip mubarok setunggal ngantos gangsal. Dados edisi 0 sudak pitu menika merupakan penguat sinyal kangge pangeling, kangge pameling. Kalau kita ingin mengajukan suatu permohonan supaya sinyalnya kuat, kita apalagi untuk urusan besar harus menggunakan pangeling menika. Merupakan kunci mubarok ingkang angka 3. Pramila supados boten gagal paham, panjenengan simak malih edisi 0 swidak ngantos edisi 0 swidak 6 ingkang sampun kawedar. Garis besaripun ingkang kuku sampun aturaken wonten ngajeng kala wau. Dados intine kenapa kita harus laku kunci ngawurip mubarok setunggal ngantos gangsal. Nah, pertanyaanipun menawi dibalikaken, bukankah hidup kita itu harus diisi dengan berbagai aktivitas? Nah, setiap kali kita akan melakukan aktivitas, pertanyaan paling besar itu kan kita masih belum yakin berhasil tidaknya, selamat orangnya, tepat dan tidaknya. Nah, dalam rangka untuk memperoleh jawaban supaya kita meyakini berhasil dan tidaknya, dapat ridho dan tidaknya, itulah peran fungsinya ponco laku kunci ngawurip mubarok 1 ngantos gangsal menika. Supados napa? Semua tindakan yang akan kita lakukan kita sudah bisa meyakini di awal, kemudian kita diridhoi oleh Allah, otomatis karpet merah akan tergelar. Jadi perjalanan aktivitas kita lancar dan hasilnya juga selamat. Itu intinya ajaran ponco laku kunci ngawurip mubarok setunggal ngantos dumugi gangsal. Pramila sakmenika kita sampun mancik bahasan ingkang kunci angka 3 kita lajengaken. Jadi intinya ponco laku menika digunakan supaya kita bisa meyakini setiap aktivitas yang akan kita lakukan sampun jinangkungan ridhonipun Allah, sehingga apa yang kita lakukan ibarat sudah tergelar karpet merahnya. Kita tinggal napai di atas karpet merah kalau wau. Nah, kunci ngawurip mubarok angka 3 menika ibarat kita menika melakukan penguat sinyal untuk komunikasi supaya apa? Lah keranten kita ini mau melakukan aktivitas yang sangat urgent atau masalah yang besar atau masalah yang pokok, masalah yang juga benar-benar penting karena kita menggunakan media online seperti itu ibaratnya, maka kita harus memastikan sinyal itu kuat dulu. Nah, untuk menguatkan sinyal itu namanya kunci mubarok angka 3 ingkang badhe kita bahas menika. Para sutresna ingkang minulya, cekakipun untuk menjalankan semua kunci mubarok setunggal ngantos gangsal, kita tansah ngawali kalian palenggah syahadat. Nah, kalau kita mau install karena kita melakukan untuk pertama kali nginstall kunci ngawurip mubarok 3 menika, yang jelas harus kita lakukan adalah tahapannya. Ingkang pertama inggih menika kita melakukan palenggah syahadat. Panjenengan saged nyimak malih ing edisi saderengipun. Lajeng ingkang angka berikutnya ingkang angka setunggal sabibaripun palenggah syahadat kita laku kunci mubarok angka setunggal. Lajeng ditindakaken kunci mubarok angka kalih inggih menika ingkang angka kalih menika asmaul haq, ingkang angka setunggal kunci mubarok induk. Kalau yang induk menggunakan Fatihah unan-unannya, kalau mubarok 1 menggunakan asmaul haq ingkang cacahe 7 kalau wingi, ya Allah ya Rabbi, ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahim, ya Allah ya Ghafur, ya Allah ya Malik, ya Allah ya Qahhar, ya Allah ya Salam. Menika asmaul haq. Sabibar kita nindakaken kunci angka kalih, langsung kita mlebet ing kunci angka 3. Nah, kunci angka 3 menika
kedah panjenengan juga hafalkan lebih dulu unen-unenipun serta panjenengan apali ugi maknanipun. Monggo dipun catet bahwa kunci mubarak 3 menika unen-unenipun bacaanipun inggih menika Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sholaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Ya, benan eling nggih menika sami persis kalian doanipun tahiyat akhir utawi tasyahud akhir ing dalam salat, ing salebetipun salat. Nah, terus ketika kita setelah sujud yang terakhir baru terus kita duduk tasyahud akhir menika. Nah, doa ini yang kita pakai. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Menika ingkang dipun damel panjenengan bika wonten sandi agama atau pelajaran salat tasyahud akhir ingkang diawali shalawat Nabi Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Ingkang artosipun duh Gusti Allah paringi limpahan rahmat dumateng Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lan sedaya keluarganipun. Rahmat ingkang kados rahmat ingkang panjenengan sampun paringaken dumateng Nabiullah Ibrahim lan sak keluarganipun. Lajeng limpahi ugi berkah dumateng Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lan keluarganipun supados berkah lan rahmat ingkang sampun panjenengan paringaken dumateng Nabiullah Ibrahim lan sak keluarganipun. Keranten namung panjenenganipun Allah ingkang sangat terpuji ugi panjenengan sangat mulia ing isinipun alam. Lah menika artosipun. Dados pastikan panjenengan pados referensi bunyi doa tasyahud akhir lan saartine panjenengan hafalkan di luar kepala lan maknane nggih apal di luar kepala karena syaratnya untuk ilmu ini bisa manjing atau bisa bekerja kalau kita ngungulkannya juga apal di luar kepala saartine apal di luar kepala. Dados kalau wau untuk tahapan kita napakaken inggih menika kita laku palenggah syahadat. Tata cara ingkang kala wingi sedaya damel lenggah sila sikilipun menyilang, tangan awalipun numpu di atasipun lutut telapakipun. Nah, saat palenggah tangan telapak kanan dipun angkat bergerak nempel-nempel wonten dada kiri ingkang wonten kedutanipun. Lajeng kita fokus konsentrasi awal, kita lampah palenggah syahadat. Syahadat kita unggulkan 3 kali dalam hati. Lajeng setelah syahadat langsung kita lanjut ke kunci angka setunggal. Inggih menika arupi Fatihah 3 kali dengan pelan dan tenang. Jadi kalau untuk laku bersama-sama ini tidak langsung ditutup dengan panutup utawa paneges, tapi langsung dilanjut. Sabibaripun ngunci 01 dilajengaken ngunci angka kalih inggih menika asma ya Allah ya Rabbi ya Allah ya Rahman ya Allah ya Rahim ya Allah ya Ghafur ya Allah ya Malik ya Allah ya Qahhar ya Allah ya Salam juga 3 kali. Nah sabibaripun kita kunci 03 langsung dilajengaken kunci 00 kanca kalih langsung dilajengaken kunci 03 inggih menika Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sholaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Menika kami mengatakan sinyal dibaca juga 3 kali dengan tenang kalem. Kanten menika kangge contoh kuku dipun cepetaken. Nah, karena kita masih belajar sampai di kunci angka 3, saat kita install itu kita laku pertama kali
kita harus diakhiri dengan paneges penutup. Begitu kita sudah selesai itu, jangan lupa kita download dulu supaya tidak hilang. Jadi kunci yang sudah kita lenggahkan di hati sanubari kita supaya tidak hilang, kita download itu ngunduh dengan cara apa? Nafas lan nufus. Nafasnya hu, nufusnya menggunakan Allah. Kita sedot menggunakan hidung dari uder dengan ngungel hu, ini namanya nafas. Kita bawa ke bun-bunan, sampai di bun-bunan kita pegang, kita tahan 6-7 ketukan. Baru kita hembuskan menggunakan mulut, kita alurkan ke seluruh tubuh kita, mulai dari ujung rambut kita sampai ke seluruh tubuh hingga ujung jari kaki. Allah, mengungulkannya juga perlahan gitu 6-7 ketukan juga, dedutan sampai ujung kaki. Nah, Sabibar pun di-download kan semua terisi penuh di tubuh dan hati sanubari kita, yaitu dengan 3 laku kunci pertama, kunci kedua sampai kunci ketiga. Setelah kita download, kita tutup dengan paneges panutup, yaitu kita ngulakan ya Allah ma indakum yang fatu wa ma indallahil baqin 3 kali. Lah Sabibar pun 3 kali kalau wau penjenengan ningaken berdiam tanpa ngungelaken apa-apa, tapi mata batin kita seperti ngawasi di tengah dada kita, ulu hati tekuk dada. Jadi meskipun mata terpejam, mata batin kita sebetulnya melek. Jadi seperti ada bayangan mata kita itu mengarah kemana, lah itu kita arahkan ke seolah-olah kita menatap mata batin kita atau dada kita. Tunggu sampai plong, bahkan kalau kondisi ini nikmat, plongnya kelima kita bisa tertidur. Lah itu betul-betul puncaknya khusyuk. Para sutresna ingkang minulya, monggo kanten kita sampun tahap ketiga sampun kita wedar, langsung dipun praktekaken. Mangke panjenengan nampi pembuktian menapa untuk menjalankan, bisa diulang-ulang terus, diulang-ulang sampai kita bisa menikmati, merasakan apa bedanya laku dan tidak laku itu. Dan insya Allah biasanya kalau kekhusyuan kita manjel itu kita tertidurnya itu bisa enak. Apalagi kalau kita umpamanya panjenengan seorang yang sibuk habis kerja yang perlu penat, panjenengan lakukan itu. Supaya apa? Jadi ada ketentraman dalam lubuk hati kita, sehingga kita tenang, muncul keyakinan kita penuh kepada Allah, kita bisa takwa Allah. Lah itu puncak-puncaknya kesempurnaan kita. Para sutresna, monggo kita simak ngantos edisi 07 menika panjenengan lampahaken berulang-ulang supados napa kita bisa mempelajarinya secara otomatis masuk dan bisa manjing datang jiwa dan raga kita. Pramila untuk kelanjutannya monggo kita takaken ing edisi 08 inggih menika kunci mubarak angka sekawan. Kirang langkung nyunggun banget sami. Matur nuwun sanget wigatosipun. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih ing edisi 08 salajengipun. Matur nuwun.